lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya bos-bosku semuanya. Jika dari Posko Pak Jateng. So, ora gampang nompo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Mas Sinoman boleh maju sini loh. Ngapuran kataku wis ninggalke sliramu hatiku wis dudu tuwekmu lagunya yang dari Posko Pak Jateng ada kalah.